Bagong. Kono terus rampungi. Lho kok rampungi piye to kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu e wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Srundrawati barang palsu ya. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru. Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki. Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getakan niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora karo kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Nyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Nyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Ing bakal lembut pustaka Jamus Pinang Jimat Limasota. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni ya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Nyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Nyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Nyai Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu? Nyai Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa?